atuh. Mari-mari. Taek tenan. Duh. Motor pane koyo ngene iki. Dalah kotor ya. Wah, ya apa? Wuh. Motormu kok merodok resik, Wit? Ya iya, rajin. Kok iso? Yo di lap. Dilap, ora diumbah. Ye, umbah motor yo. Males toh, jek resik ngene kok. Kotor iki lho. Ya Allah. Yo jek resik lho. Ya Allah. Ya Allah. Piye? Ada. Kotor iki, Wit. Diumbah. Males. Ben resik ora jomblo. Motor resik. Lewat ngarepe omah wong. Wah. Ana cewek, wit, langsung gonceng mak. Motor kotor koyo ngene iki yo, aku yo ora payu. Yo payu, sing penting kan mukanya. Muka motore kotor yo wegah. Lah motor yo mong, ayo ta. Wegah. Ayo ta lah. Wegah. Mbah motor. Wis sakke motor iki lho dienggo gak diumbah. Yo motormu. Motormu yo gak diumbah nangis. Yo ora. Nangis yo, aku gak diumbah. Yo ora to. Ayo ta lah. Mong, males aku lagi. Males. Tak wis kowe iki. Tak upahi. Halah. Wong duwit sak mono ngupahi aku ngono. 500. 1000 ge. Piro iki? Nek apa piye kowe? Mosok diupahi sak mene. Engko ngopo duwit sak mono? 2500, 500 piro wit? Dadi. Yo 2500. Nggo duwit. Ya sik. 1000. 1000 500 500 berarti piro? 500 ya? Yo 3000. Pekok men kowe iki. Kok iso 3000? Yo 3000 to. Iki 1000. 500 berarti dite 1500 duit. Ya uduh, kowe iki goblok men kowe iki yo. Iki 1000, 2000, 3000. Ah 3000 nendi? 1000, 1500, 500. 3000. Yu Cak Bayu. Iki arane 1500 Wiwit. Nah. 1000, 1500, 500. Berarti aku ndedet 1500. Ya emang iya duit 1000 karo 500. Tapi kan eneng 3. Delenganku. Nek papat duit, papat iki. Yo kan 500 sik iku eneng loro. 1000, 1000, 500, 500. 1500. 1000. Delengan ki yo, ki 1000. 1000. 2000 1000 2000 iki 1000 1000 wit ya karo iki kan 2000 tak angkane 1 0 ya iya ta memang 1000 tapi nek digabung dadi 2000 dadi nek digabung ke dadi 1000 wit ya 2000 to 0 lupat 06 iki 1 juta berarti kowe aku ndedet 1 juta pak 1 juta pak 1500 jadi tambahane kudu ngono cak piye ya apa sih. Siji tambah siji piro? Siji loro. Tambah siji loro berarti 2000. 0 tambah 0 ya 0 kan? 0 tambah 0 0 berarti ya 0. 0 nek 0 ya 2000. 0 6 kuwi jare Pak Guru nek 0 6 kuwi 1 juta. Oh 0 6 berarti aku ndedet kudu 0 sing ditambah ne woi. Kudu 0. Ya apa sih? Kan ditambahke. Yo sing ditambahke ki. Ih 0 tambah 0 kan jaman kan 0. Berarti iki piro? Berarti iki piro? 3000. 3000. 3000 cukup gak gawe bayar setim motor ah? Ya ora cukup. Gak cukup piro? Biasane piro ya? Ya 15000 apa 15000 ngono. Gene larang. Yo, berarti sing duwe setim yo suge. Ya iya. Ya ngono aku tak buka setim ae. Ya wis kono. Gak cukup malah kon motor jumbah-umbah ae. Gak cukup ae tak golek ember ae lah. Ah. Angge iki ae ngumbah murah wit. Yo wis kono ngumbah dhewe rene. Sabune nyolong ngene mamak ae. Sembarangan kowe iki nyolong. Mamakku sabune akeh sanes gak tau mbah-mbah kate madang e gak ono piringe ya. Yo ijin. Ora kan kabeh piringe kotor. Males mamakku. Yo mbah angge iki ae. Kan gak diumbah sih wit. Moh, males. Kan diumbah wit. Males. Mesake. Yo kan mau wis keneng udan. Wis keneng dibersih-bersih dhewe karo udan. Ya pangga diumbah ta wit pentes. Yo ora. Engko nek diumbah meneh mriyang, kudu dikeroki. Ono ta motor mriyang ya gak ono wit. Ono lah. Itu motor pinter ning wah parah yo iki. Motor mati weneng kan rusak sakit dek nen berarti yo kan. Yo mergo ngono kuwi wit. Yo kaya ngono piye motor mati kuwi mergo kekeselen bensine entek digasak ae olene entek di
Rada kaya motore bapakku kae, motor Jupiter. Ya mriki ya oline jenenge. Karo kae si Nurul. Gak ono oline digas ae, matek motore. Ya padu ae kan. Nek motor apa? Masuk angin yo gak ono tapi tweet yo ono. Jajalan motormu dicekek ning kali, direndem, mati ora? Yo gak to. Yo mati. Yo gak eneng critane mati. Jadi motor rendem sehat, diumbangi nambah wo kinclong. Kebule. Mantap ta. Delengen go. Wah, wis koyo Walah, wis koyo motor Beat rek. Ya Allah. Ini jelas Honda iki. Sponsor iki. Banyak duitnya ini. Wis sponsor. Kalau yang mau pasang iklan di sini ya. Sini ya. Di sini di bawah ini. Hubungi aja, tenang aja, oke. Okay. Tapi tetap Beat. Motormu diumbah. Males motormu lho. Males. Wis resik ngene kok males aku ngumbah motor iki. Wong wis kene ngudan kok wis deleng kok wis resik kene ngudan wae. Sehat motor ki gak kate nganu ta Wit, motor ki gak ono ceritane motor meriang gak ono. Ya ono to, Cak. Ora Wit. Emeng, emeng. Wis tak umbahno, umbah motormu. Mari ngono aku umbah motorku dewe dolin. Motore bagus. Wajahnya bagus, wah cewek yang trendil kan gini gini, wah ngendek duit, piro mau? Telung ewu, bisa gue tuku es cendol, neng warungnya Cak Ian, Cak Ian ya? Iya, lumayan dah, ya saya ngubah motor ya? Ya mau, nek dolannya aku gelem, nek ngubahnya males. Motor ujung bawit, emang kok kotornya kayak ngono gitu? Alah males tau, men resik, wis salah. Bodoh amat lah. Tuku motor gak diubah mesak ke motore. Yo ben ke. Bodoh nwe kon. Sing penting motor rapi. Kon diurus gak diadusi pas zaman cilik. Nangis ah. Dilok-lok nae mamakmu. Oh, andu anak gak diadusi ya. Ya tapi kan aku nek ora nangis mergo. Rembes, kuwi. Rembes koyok kambing, rembes koyok. Wah. Yo raiso. Nangis owe. Bakul es. Yo raiso. Mo mamakku yo wis biasa wae aku radus kok. Motor yo podo wae berarti. Kayak wedus berarti? Ya ora to. Motor mungkin motor wedus. Ya duk. Motor apa? Ya motor Matic. Mereknya apa kuwi? Merek Topless. Merek Topless. Iya. Beat. Iya. Nah, motorku mereknya ya podo. Ya podo ae kan. Iki anu lho Wit. Nopo? Iki critane iki salah tuku. Lah terus pas ning dealer Honda. Heeh. Ning dealer Honda gede. Wah, aku mlebu karo bapakku. Untuk. Gede. 18 juta. Mari ngono tekok ning mbake. Mbak. Apa Mas? Oh, mbake wayu. Ya jelas. Bodine walak wayu. Mak kaya kuwi taru. Walah wis menor mbangen sak meneh iki. Mau beli apa Mas? Wah, ramah banget karo aku. Ramah. Mari ngono kate tumbas Honda, Mbak. Ya. Wah. Kowe langsung aja duduk. Honda apa? Honda Jazz. muter keliling. Ndeloki apa? Honda Jazz, motor-motor Yo. Jazz, buh, mau mantap warna abang, warna silver, warna kuning, buh, pokoknya mantap wit. Mari ngono, tak kok mbak, budget berapa Mas, mau yang tipe apa? 18 juta Mbak, Mbak mentol. Yo, kok kue, 18 juta mau ngar golek Honda Jazz rombongan. Mbak mentol lo langsung. Kok kue ini diangkat, weh jangan mbak. Marah mari ngono, 15 juta. 18 juta kok mau cari ini gak bisa Mas, itu dapatnya motor ini kayak ngene iki. Yo bener lah kuwi ngawur gak jas kok Bapak wis nyiapke setir ini Mas, disiapke setir bunder stang bunder ngene iki olehe kayak ngene iki ya berarti kuwene sing teko 18 juta kok arep njaluk motor Honda Jazz. Tapi ya lumayan Wit. Yo iya jane di motor ngene iki nih. Iki plate BE aku ki wong ndi to jane. Ya kowe wong ndi? Wong ilang kan kok iki. Lampung ah. Ya iya. Lampung kok basa Jawa. Iso ngomong Lampung gak kon? Ora. Ngomong Lampung iki. Anu. Hadu mengan ngono rombongane ngono lah iya. Nyaga. Nyaga lapah. Lapah. Lapah di kunyine. Heeh. Jamu sekam. Jak ulun tuha. Iya. Apa meneh kae? Lali aku. Nyak sae. Tabik pun. Ya pun. Heeh. Oh, Lampung. Hadu mengan, hadu lapah, hadu jenuh, unyine. Alah cowok api ini ku bang. Alah tak un. Alah tak un. Sana hina. Sopom nih. Ngalah kau. Enggak. Sopom buah naik. Sopom. Enggak. Jelas. Alah tak un. Lampun.
Dewi iki wong ndi jane? Ya wong Jawa. Wis mari ngono daripada awake dhewe ribut ae. Iya ben saiki mbah motor ae. Alah, mbah motor meneh. Begah, begah. Mbah motor ae. Bodoh amat, rono males tau. Males, los kono. Anu to ditimbah.